Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Teng ngertos danten juriyah wali wah Haji Ahmad Mutamakin wakil khusus mriki wonten Haji Ahmad Mu'athahir wonten Kiai Masyfuq Mbah Duhi danten duriyah saking Mbah Dolah, Mbah Nawawi saking danten duriyah Mbah Hendro saking Mbah Jiroh danten mawon ingkang kula hormati. Wonten lelek kula wonten Lek Rozin wonten Mas Syafiq danten Mas Ahmad Mas Fatih danten ingkang kula hormati. Niki jare tiyang niku ngisi teng Mbah Mutamaken prestis sakjane niki mergo dikongkon. Kula namung cerita tentang Nami Ahmad. Kula nate gadah kitab, insyaallah kitab ini tesih. Jadi kitab sing kula waos niku kata Ahmad niku afal tafdil, boten Hamidah Ahmadu, wakek mutakalim terus Ahmadu. Aku muji niku boten cara kitab sing kula waos. Tapi Ahmadu min ghairihi. Kanjeng Nabi niku nak muji pangeran niku kualitasnya lebih mutu ketimbang nabi-nabi yang napa lain. Mergi nabi-nabi yang lain niku nak pun ngadepi mahsyar niku pun panik. Panik niku nak ning bab tawaduk nggih sae. Kados muni nafsi awakku. Terus Nabi Ibrahim sing ngoten tope niku nak teng mahsyar niku pun panik. Dijaliki syafaat niku mboten saged muni nafsi. Nabi Musa sing biasane men protes mawon niku mboten saged. Dal sak urip-uripe namung protes. Sampai saking seringe protes niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tanglet. Apa pangeran gak tersinggung wong kok isane protes. Niku nggih jengben nggih namung matur nafsi. Tapi Nabi niku tiyang sae. Protes nggih sae, mboten protes nggih sae. Umpama Nabi Musa mboten protes, sampean salat itu 50 rakaat. 50 salat baru kaya didemo Nabi sinten? Musa. Nabi Musa demo mboten sakake jenengan mboten. Dene ku isin nek ana wong luwih ahli ibadah timbang umate. Ya Muhammad, irji ila rabbika fas'alhu takhfif. Ke balik nang pangeran njaluk keringanan. Lah kena napa? Kowe diwajibno pira? 50 salat. Inna ummataka la tutiku dzalik. Umatmu ora mampu. Umatku sing gagah-gagah ora mampu, meneh umat. Sakjane kira niat ngenyek. Tapi ngenyek lah wong ngenyek tiyang saleh niku barokah. Kira Nabi Muhammad munggah. Lah nek dinyek wong saleh niku nggih sae. Wong saleh niku nak ngenyek niku mulang muni goblok niku muridé terus regep dadi pinter. Terus nak dinyek wong saleh niku dinikmati mawon. Akhire niku dados salat niku namung 5 pinten salat. Kuwatalah cerita protes-protese Nabi Musa. Israil ora ngrasani diculek wong, nek diculek Nabi Musa. Aku iku kalimu wong, ape mati ra ono konfirmasi sik iku gak mungkin. Jadi Israil wis lonang-lonong jabut dijuwotos kalian Nabi Musa. Nggih picek akhire. Alasane iku ana kalimu aku iku kekasih pangeran. Kok ape mati ra ono konfirmasi? Mestine apa ngabari sik ora aku wis lonang-lonong. Kata cerita-cerita tentang protesi sinten Nabi sinten Musa. Tapi barokah Nabi Musa itu ada kecerdasan. Mengke kula mau entah berapa kita bebas mutamakin. Wonten kecerdasan. Bahwa tiang niku kedah-kedah logika. Meskipun wonten nubuwah niku wonten logika. Bahkan pangeran piyambak niku Musa itu tidak diskusi. Jadi piyambak niku janji sakwise menang saking Firaun niku umate dijak nampa Taurat teng Gunung Sinai. Mun waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Niki kalian tabarruk ngenang tahfidz wingi tanggal 7 kalian niki ngaji binazar ya. Kula piyambak gadah bapak riyen ngaose teng mriki teng Badolah. Mulai alit kula sering dijak sowan teng Mbah Muat teng Bali, utamanipun teng Mbah Sahal pancen nabi sepupu mbah kula, dan kula niki turunan mriki sing jalur sing disebut Mbah Asnawi sepuh. Dimuter saking Damaran. Tapi jelas pernah nom terus kok kongkon-kongkonan. Gitu-gitu sing ngongkon ya sakake kok di PHK. Terus baru kayak protes kula balik malih. Protes niku nak sae. Iku melahirkan logika ingkang sae. Ya wau, aku iku kalimu wah kok ora dikonfirmasi. Mesti aku mati iku dikabari sik.
Begitu juga barang nampa Taurat itu waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Nabi Musa itu ngajak tiang 70 tidak mojok teng Turisina. Wis umak-umik piye terus Nabi Musa wis saya mulai untuk Taurat. Tiang 70 itu Israel beragam-beragam kok enak. Buktine napa nek niku pangeran sing nyukani. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa jahra. Ndak bisa, kita harus menyaksikan, wong seksi kok ora roh. Kok jenengan terus mojok ngoten mau. Pangeran jenengan sing tersinggung, wong ora nabi kok njaluk roh pangeran. Akhire Pak aku tadumus sok iku. Terus sambar bledak, mati kabeh yang 70. Lalu Nabi Musa niku pangeran diwarai. Gusti jenengan wis pundi? Wong takjak beda seksi malah jenengan pateni. Terus seksi kula sinten? Uripno malih. Uripno nek. Terus Nabi Musa ku saking saenake dhewe pangeran mon diwarai. Niku Nabi sinten? Musa. Lha wis semono nak teng mahsyar niku pun mboten saged napa-napa. Bareng ngerti kiamat, ngerti haulul mauqif niku ngendikan Allahumma napa nafsi. Namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing gadah nyali secara keilmuan, saya ulang lagi secara keilmuan. Karena Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Akhirat itu tidak bisa membatasi Allah. Allah tetap Allah. Ya mboten saged jenengan ngelingno pangeran Gusti niki pun akhirat, pun amal pun mboten saged. Mboten saged. Emot to Gusti niki pun akhirat, mboten saged enten susulan napa? Amal. Tidak bisa. Akhirat pun tidak bisa membatasi Allah Subhanahu. Dan itu Rasulullah tahu betul bahwa akhirat tidak bisa batasi Allah Taala. Allah tetap yaf'alu napa? Ma yasha. Lah niki sing dadekno Allah iku cara Jawane tertarik. Mujine Muhammad itu muji sing ora terbatas. Ning akhirat to ijek muji aku, nek aku iso ngekeki hak syafaat. Enu fa Muhammadun ahmadu min wairihi. Muhammad iku wong sing carane muji luwih muji timbang liyane. Sebab niku makalah sing paling kula kenang tengene Imam Ghazali niku beliau cerita ora ana lafaz hamdun ning semua nabi koyok pilihan sing dipilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih kados wau kalimat-kalimat tahlinipun Mbah Kawula Mbah Mu'ad Thahir. Niku nak sering diwaca niku sakake malaikat. Kula gadah kitab namine Mukhtarul Ahadits. Niku nak ana wong maca subhanahu wa bihamdih niku abad al malaikat wis ngencel malaikat. Kok ditulis cilik iku kalimat thayyibah. Ditulis gedhi kertasé ra cukup. Sampai malaikat takok pengen iki carane kula nulis sepundi Gusti. Saking bingunge ngadepi kalimat napa? Thayyibah. Kula beri contoh nggih, misale ngeten. Ketika kita muji kan sering ngendikan hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u napa? Majidah. Tapi nikmat yang kepada kita ini kan terbatas. Apapun banyaknya nikmat itu tetap terbatas. Terus la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnata 'ala nafsi. Kita ini apapun hebatnya kita, sekalipun Rasulullah itu nabi terbaik, tetap nabi itu manusa. Manusa itu tetap ana terbatasi. Berhubung nabi pirsa nak beliau itu ana terbatasi sebagai manusa, niku nambahi pujian la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnata 'ala nafsi. Supados pujiannya tidak terbatas, maka pujiannya Nabi dilimpahkan sebagaimana engkau memuji diri engkau. Hanya sebagaimana zat yang tidak terbatas dengan pujian yang tidak terbatas. Dadi riyen derenge Nabi dados imam teng Masjid Aqsa ketika mau Mi'raj. Niku wonten kontestasi tahmid. Nabi selalu itu kan mau tahmid dan tembek pangeran. Akhirnya pangeran sing menang kowe Muhammad. Mulane nabi-nabi terus ikrar kan ngimami. Niku wonten kontestasi napa? Tahmid. Dan itu semua kalimat yang dipilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ketok. Misale Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi, sing ngebaki langit ngebaki bumi. Langit mbek bumi apapun luasnya itu terbatas. Mulane ditambahi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Cara sampean kakuati soal dan yang lain-lain. Ngomong sampean dan yang lain. Terus tiang-tiang Jawa nak tahlil itu niku sakjane tahlil itu kudu arang-arang. Mergo mun tek ada dama wasi'ahu ilmu wa ada dani amillahi wa ifdholi wonten maca wa afdholi. Wae walhasil itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin ada dama wasi'ahu ilmu wa. Niku ampun tek. Saya baca kalimat ini ya Allah sejumlah nafas saya sejumlah apa saja
sejumlah ilmune jenengan. Maknane pokoke mboten apa Lah niku sing dadekno hadil ummah ummatun marhumah. Umat sing sok ben terus Allah pirsa terus teng aras sampai teng swarga namung kan muji pangeran. Ini disebut da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mergo ketika nabi-nabi lain niku mumpun cara Jawa nu pelo, mumpun mboten saged muji pangeran, sagede namung nafsi Allahumma sallim sallim. Nabi Muhammad tesih ngaji muji teng Allah Subhanahu wa taala. Dadi nabi niku pirsa betul jenengan teng donya nggih Allah, teng akhirat nggih Allah. Teng donya nggih kedah disujudi, teng akhirat nggih kedah disujudi. Mboten kados jenengan misalnya mlebu swarga seneng hure ora usah subuh, ora usah poso. Lha iku ora bakat wali. Lho wong kok seneng mlebu swarga perkarane apa? Dewi Dadari wakeh. Dadari kelebihane ayu gak njaluk blonjo. Niku Dewi Dadari. Kelebihan kedua, jumlahnya kathah mboten cemburu. Ketiga, ayu tanpa salon. Sampeyan bojo teng Jawa ora wis rapati ayu disalokno ngentekno dhuwit. Perubahane ya ora signifikan kan ra direpot. Lah iki dari niku kelebihane wis ayu, mboten njaluk napa? Blonjo. Jumlahnya juga banyak, nggih mboten cemburu. Lah niku umat Nabi sing niki bakat sing wali niku niki khole wali. Niku nggih kathah sing tanggap Gusti teng swarga wonten salat. Nak mboten enten salat kula ora usah mlebu swarga. Dadi ra iso mbayangno ning swarga kok hura-hura. Hure saiki ora usah subuh, ora usah ana obrakan subuh cara kangkang wis ora ana takziran. Terus sampean ape nyabu ning swarga iku ana wa khamril ladzatil syarifin hure saiki soleh ngefly niku mboten. Terus wali-wali niku kula nate maos ikhya niku. Fama rodu an aubidu bilazzatil jannah ilmahum niku balik teng wali-wali ilmahum wa tasbihahum wa tahmidahum. Bahkan mereka ketika ditawani swarga, kita kei swarga. Gentine ki ora usah sujud. Mboten pur. Wong muamalah mbek jenengan Gusti kok kula mboten sujud terus cek isine. Wong teng swargane jenengan kok mboten pamit jenengan terus mboten sujud teng jenengan terus ora ono kegiatan nyembah jenengan niku apa-apaanan Gusti niku mboten masuk akal. Lama nak gak iso bayangno iki ora wali. Sampeyan iso misale kula ndak pernah putu mbek Pak Muat terus wis gak mlebu omahku ora usah pamit, nak mangan ora usah pamit, apa wae ora usah pamit. Kok aneh wong mlebu omah wong kok ora pamit. Lah wali nggih ngoten. Kene swarga sak karep-karepmu. Wis lali aku ora apa-apa, wis sak karep-karepmu sampe ngloni bidadari apa sak karep-karepmu. Lha pancen swarga iso ngono waqurun in ka amsalil luluil maknun. Sing diapalo kangkang inna ansa'na guna apa? Insa fa'alna guna abkaron sing diapalno terus. Lah niku nak cara wali sing dieling-elinge mboten abkaro, ja'alnane. Iku wae sapa ja'alna kang gawe ingsun. Ingsun sapa? Allah kan? Ansa'na ingsun sapa? Jadi wali ilinge tetep Allah ya mau. Sampeyan ilinge abkarane. Jadi pentingane wali gampang kok. Ngger maca tafsir kok eling abkaron berarti ra wali. Nah eling ansa'na ya wali, mergo eling nane domir. Nah, iku sini fa usribat makna domiris sane. Dadi wali tenan. Terus niki ngomong cerita. Wali nak pun ngeten iki terus disebut mutamakin. Mutamakin itu man tamakkana fi maqami. Dene wis tek oleh dadi wali ku sampai ora roh bedane akhirat, ora roh bedane dunya pun mboten enten. Mulane dhewe Imam Ghazali, farq dunya wal akhirah wahid. Pangerane dunya mek akhirat ku ya padha. Zaman ning donya kerinduane wali ku mbek Allah, sok ben ning swarga kerinduane mbek sinten? Allah. Mulane masyhur teng kramate Abu Yazid Al-Bustami niku teng swarga ngowah-ngowah. Kancane wis pesta macam-macam. Man khamr zimben halal wa khamril ladzatil lisyarifin. Wah dekne ketemu mbek pangeran terus takok. Kanca-kanca kula teng pundi Gusti ku ning pawon mangan terus wong pancen di swarga kepingine mangan. Lah nek kowe ning kene wae ambek aku wong kowe kepengine mencen ambek aku. Iku ya ora takok sing di swarga sapa terus pamit. Bareng wonten pengumuman semua ahli surga disuruh sowan Allah. Mun sowan Allah. Ditakoki oleh Allah, kowe njaluk apa? Njaluk napa Gusti? Mangan cukup, wis babon cukup, kabeh cukup. Meniki mboten jorok, pancen istilah inna ansa'na guna napa? Insya. Terus dari pangeran
Saiki tak umumno, kowe tak ridani ora bakal tak usir saka swarga. Lah niku sing kula golek iku lho iku ngenteni ditakoki pangeran. Dadi mlebu swarga terus slonang-slonong golek bojone, golek pakanan, gak takok sing duwe iku sop. Lah alhamdulillah kok tetep mlebu napa? Swarga. Kudune diusir meneh sing jenis niki, tapi alhamdulillah kok mboten. Terus kula suwun barokah hal teng Mbah Mutamakin jenengan pirsa. Terus sing darani Mutamakin itu mutamakkinun fi maqami. Terus tiyang niku ngertos tenan duduk perkarane al-abdu ma'arabbi. Mulane jenengan maca Quran kadang-kadang diajangan jare swarga wis ana pesta bebas widadarine niku jare 7 malah kiai-kiai ana muni 70, ana sing gak trimo muni 700, oleh ngayal macam-macam. Ewa semanten swarga niku kata kuncine tetep da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Teng akhire surat Zumar nggih ngoten. Sakwuse wa qudiyas danten wa qil alhamdulillahi rabbil alamin. Niki penting kula aturaken kersane jenengan pirsa. Terus dawuh Umar bin Abdul Aziz, nak kalimah iku kalimatu ahlil jannah. Saiki sering mbok ulang-ulang ning donya alhamdulillah alhamdulillah. Sehingga kowe darani sahibu hadil kalimah, kowe darani pemilik kalimah itu. Sehingga karena Anda pemilik kalimah itu dan itu kalimatu ahlil jannah, maka Anda pasti menjadi ahlil jannah. Lane disebut kalimatut thayyibah niku ilahi yas'atul kalimut thayyib wal amalus sholihun apa yarfa. Ora pantes kalimah iki diwacane neraka. Ora pantes kalimat tahlil diwacane neraka. Dan ini dados kula suwun lah. Barokah ngaji ngeten iki jenengan ngertos kualitas kalimat sing diajar para wali, kenapa sih ana la ilaha illallah ana subhanallah bihamdi subhanallahil azim kados wae sing diwacaaken kalian Mbah Mu'ad Thahir. Kula gadah kitab kathah termasuk Musnad Ahmad, termasuk kitab Sayyid Muhammad Abu Abdul Farad. Niku wonten tiyang niku innallaha ta'ala istakhlasa. Diceluk dhewean. Diceluk wong sitok ala ruusil khalaq di depan umum. Fayan suruh alaihi tis'an wa tis'ina sijildan. Dikai 99 box. Kullu sijilin minha madul basar. Setiap box itu sepanjang mata melihat. Takok niku napa mawon Gusti. Sebab itu catatan kesalahan Anda. Salah itu 99 napa? Box per box sepanjang mata napa? Melihat. Kadang ngoten terus dekne frustasi terus. Nggih pun Gusti. Ora kowe berargumentasi ini cerita rasional. Azulamat kata berarti. Tanya tak apa loh hadis ini. Mereka jemben tak gugat malaikat nak menawa mentik kitab mau. Kata Nabi Musa bukan. Jangan-jangan malaikat itu sentimen. Jadi nak nglakoni elek ditulis nak apik ora mboten Gusti pancen kula nyenak tenan. Terus ditakoki semacam-macam. Gak kaya tenang ae. Dijupukno bok cilik sak ada jam cara mriki sak ada jam. Ditokoh. Nggih sak ada jam tangan. Mboten jam dinding jam napa? Innaka la tuzlam, kowe gak bakal dizalimi iki kan. Ampun. Terus bocah niku protes nek pangeran. Protes ae to. Mahadil bitaqa ma'ahadi sijilat. Sak bok cilik niku ape ditimbang kalian kesalahan sak monten kathah. Iya. Bareng ditimbang batu do usijilat fikih fatin. Wonten semaca fikaf fatin. Niki pancen adate Mbah Mun, jare Mbah Mun. Kena maca kitab ku ping pindho. Senajan to kaya maca kamus sing bener iku kifah ya apa maca. Mergo ki Jawa sing wis kadung salah wae akeh mikir ekonomi. Dadi ben sing kadung salah ya tetep ana sing bela. Dadi mbapun maca kitab ku ping pindho. Siji nuruti adat, siji nuruti kamus. Bareng saiki do sekolah ning ndi-ndi ku terus nuruti kamus tok. Akhire sawangane ki Jawa iku ora pati bener nak maca. Lho kula niku menangi cilik kula niki Jawa ora maca wadilalah. Bareng suwe-suwe akeh sing alumni luar negeri macane wadalalah jeneng kampus wadalalah. Kula cilik kula eling ngaji ku master simai. Bareng tua-tua kok dadi master samai. Terus yo macam-macam lagi ya ini. Bareng ditimbang fato satu sijil. Salah sing 99 bok kalah. Abot sing la ilaha illallah sitok. Mergo malaikat itu diteror kalian pangeran. Kowe wani ra mempertimbangkan namaku. Nggih boten wonten Gusti iki tetep asmane jenengan tak menangno ya wis menang. Lah saiki do dijak tahlil malah do turu. Ngenteni mau idzo hasanah mboten penting mau idzo hasanah. Kula mau kodho bojo kula, aku mau idzo hasanah ning kajen sing seneng tawadhuke, sawangane putu diundang bae teko. Nek perkara nasihat mboten seneng kok. Nasihat ku ribet. Mboten ribet sepundi, nasihati ngene iki dikongkon wae nek bar dituntut. Gus bak ngomong tok ora iso nglakoni.
Penak sing ngongkon terus dibangun. Mulane kula nu nak pidato mesti ilmiah. Mergo nak nasihati tuntutannya banyak. Lah nek ilmiah tuntut kono kitabe, ono kitabe. Dados kula suwun sampeyan nak maca la ilaha illallah niku sing tenanan. Dijiwai. Dawe Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku nak ngendikan ustisatis samawati sab'u wal ardu ala la ilaha illallah ala kalimatil ikhlas. Mergo iku mizan itu ukuran. Saiki khuliqatil jannah liman qala la ilaha illallah wa khuliqatin nar liman ya'ba atau liman aba la ilaha illallah. Swarga sing koyo ngono mewae. Ukurannya apa? Bagi yang melafazkan la ilaha. Neraka yang kayak gitu ekstremis bagi yang menolak la ilaha. Dadi swarga sing megahe ngono iku desaine iku demi sing lafadzno la ilaha illallah. Ngono nek nang tahlilan kok tinggal ngantuk, kok tinggal turu. Pemene nak sing tahlil wong sepuh Mbah Sopo diumumno tahlil jeneng Mbah niki. Sing canomno waduh sawi mesti komentar. Lah kula blak-balen kula niku kiai nggih nate cilik, nate tahlil tengguri. Niku sangger ana Mbah niki sing mimpin tahlil. Waduh ra. Suwi. Lagi ini nggih padha dene mulai lewat pisan pindho wis iso swarga suwe nek ra barbar kuwi pun. Niki padha dene karo kula. Kadang-kadang kiai ini wong kiai ini kadang kiai muridnya bapak tak Mbah kok suwi, sungkan Gugus diundang apa sedilu. Ya soal hasil niku. Terus akhirnya swarga neraka niku donya digawe kanggo sing mlebu swarga kanggo neraka. Terus butuh pelatih, akhirnya damel rasul. Jadi semua desain donya niku kangge kepentingan eksistensi la ilaha illallah. Mulane disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarjun. Dadi kabeh ukuran tiyang elek nggih innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wong elek iki sapa? Orang yang ketika dilafadzkan la ilaha illallah niku sombong. Sombong itu menolak. Mulane kula suwun nggih barokah ngaji niki sampean ngerti tenan. Napa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus kamane tiyang 1000 ngundang kula sing gak jelas unsur keluarga. Ambek Pak Muat Sitok niku merang Pak Muat Sitok wong pernambah. Lah saiki dosa kaya ngono akiye, piye-piye dosa iku ghairullah. Dibanding Allah. Malaikat ditakoki pengiran, kowe milih ndi? Kowe wani ra mempertimbangkan namaku. Ya boten wonten, yo menangno. Akhirnya ditutup hadis itu fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Ndak akan ada sesuatu yang bisa ngimbangi asmane Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut kulillah sumadarhum fi khawdihim ya. Dados tahlil-tahlil sing dipilih para ulama, para wali niku kalimat-kalimat sing luar biasa. Mulane sakjane suatu saat niku kudu dirubah. Kados tahlil iku sing acara inti. Sing mau ida iku selingan, wong mau ida ya tepak-tepakan, kadang ya mutu, kadang ra ya mutu, karek kiyaine pas atine seneng ta ora. Kadang panitiane cocok ta ora, mau ida ya wong dokteran. Napa? Bar jamuk bojone terus sampe nasihat wong wedok kudu taat sing lanang. Wong temakul lho bakas ngono mesti bar jamuk. Pergi iku mau itu. Lah nek kalimat riba stabil lho. Stabil. Terus niku sing kula aturaken kersane jenengan maos Quran niku luar biasa. Sepatus jenengan kertos, kenapa summa aurasnal kitab alladziina astafaina min ibadina. Terusane ku faminhum dzalimun li nafsihi. Kuatah ulama tafsir sing bingung. Wong dolim kok disebut istafaina. Kok sak zalim-zalime wong Islam betul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku wis dadekno unsur kedzalimane diabekan tetep dekne iku min ahlil jannah. Ya soal neraka sik iku ya urusan sampeyan, urusan pengalaman tapi maksiate ya akeh. Tapi tetep barokah la ilaha illallah iku tetep tercatat min ahlil jannah. Terus akidah Ahlussunnah ngeten kedah tertanam. Mangko la ilaha illallah dakhalal jannah wa in jana wa in saraka. Wis cocok ra cocok nggo gawe Kanjeng Nabi. Aja bapak kowe saleh terus ora cocok hadis itu ndak bisa seperti itu. Terus wonten diroyah. Diroyah itu kajian. Napa? Kajian. Kajian ngeten lho. Iya ya. Aku diceluk wong 1000 sing ora keluarga ra guru, mek sitok guru mesti menang guru. Piye-piye maksiat iku ghairullah, dibanding Allah mesti menang. Sebab niku terus wonten aturan, ape mati kon nyebut Allah, Allah, Allah. Senajan to niku ya rada akal-akalan. Kula nate protes bagi alim sepuh. Kenging napa to, Mbah? Wong hadise mangkana asru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah kok teng Jawa namung digenti Allah-Allah mboten la ilaha illallah. Jawabe iki lucu.
Ki Jawa iku pinter ha. Wedine pas la ilaha terus kosek mati. Lah nek Allah ora aman. Lho hadis itu saged diakali bayu pokoke ngono. Ya wis ngontok nggih mboten apa-apa. Sae. Dadi talqin akhirnya gak la ilaha tapi Allah, wedine la ilaha pas la ilaha terus kan ribet terus. Jare kiai niku suka sampean cocok monggo mboten apa-apa niku urusan ilmiah nggih. Ora penting debat iki mboten penting. Tapi misalnya wonten sing la ilaha kok langsung mati, kula lah tetap yakin husnul khotimah. Karena niatnya tetap la ilaha illallah. Nah cara Imam Sanusi sing aran Umul Barohin ngeten, niki penting niku kula aturaken. Kersane husnudzon mbek tiyang mukmin. Asal dia mukmin dan perilaku masa lalunya mukmin, salah lagi asal dia mukmin dan perilakunya selalu mukmin. Buatan kados Fir'aun. Salah tidak kayak Fir'aun. Itu ketika orang mukmin bilang la ilaha, niatnya ada illallah apa enggak? Ada kan? Padahal niatnya orang mukmin itu dihitung, itu satu. Berarti hakikatnya dia tetap la ilaha. Terus kedua ngeten dawuh Imam Sanusi. Imam Sanusi kan ada pertanyaan, fa in qala la qatilun. Ada yang komentar begini. La ilaha itu nafyun li jami'il uluhiyah atau nafyun li jami'illah. Sing nglebokno Allah. Berarti la ilaha itu ateis karena nafyun li jami'illah, semua Tuhan dinafikan. Kemudian illallah isbatullah. Berarti ateis tauhid. Kalau la ilaha itu nafyun li kullil ilah. Berarti kowe la ilaha itu sempat nafikan semua Tuhan baru illallah menjadi tauhid. Terus kata Imam Sanusi tidak seperti itu. Kalau orang mukmin yang mengatakan tidak seperti itu. Ya ketika mengatakan la ilaha itu sudah isbatullah. Cuma kepen isbat sing luwih mantep carane piye nafekno liyane Allah. Karena bikin isbat yang lebih mantap. Terus beliau ngendikan kama taqulu fil asroh. Sebagaimana kamu mengatakan hitungan 10. Pilihannya boleh mengatakan lana asrotun, saya punya uang 10.000 misalnya, atau kamu mengatakan enggak 7 lah misalnya 7. Saya punya uang 7, boleh mengatakan lana sab'atun, saya punya uang 7.000, atau lana asrotun illa salasatan, saya punya 10 kecuali 3. Ketika orang mengatakan lana asrotun illa salasatan, dia terlintas enggak punya 10 enggak kan? Tetap inginnya mengatakan punya berapa? 7. Cuma dia milih redaksi lana asrotun illa salah satu. Terus niki sepatus clear supaya jenengan boten suudzon mbek tiyang mukmin sing cara lahir pas la ilaha napa kabeh. Karena tetep ning atine la ilaha illallah. Fir'aun itu kan memang enggak punya masa lalu iman. Sehingga terus memang harus disalahkan. Tapi tak tiyang mukmin misale cara lahir seolah lagi misale cara lahir ngalami ngoten niku tetep kita husnudzon fil qalbi niku la ilaha illallah. Kados dawuh Imam Sanusi untuk mengatakan 7 boleh lana sab'atun, boleh lana asrotun illa salasat. Tapi nggih wau balik teng kebijakane kiai-kiai sepuh timbang iku resiko namung muni napa? Allah. Terus dawuh kita muin nek muni Allah tidak omongan. Ben Allah iki dadi akhiru kalami napa? Sekali sampean bocah omongan. Pak, sertifikatnya teng pundi? Neng bank, berarti kalimat terakhirnya bank. Terus kan dhewe muen ngoten, nek wis muni Allah, aja dijak omong. Ben Allah iku akhirun apa? Kalam. Mon niku mawon niki kula waos. Meskipun tarafan minhu atau nubdatan minhu niki kula waos. Mun ditulis kalian dzurriyyah mriki kenangan-kenanganipun Mbah Mutamakin. Dan niki wasiate guru-guru kula teng sarang. Iku qaddimid dirayah alar riwayah. Terus dirayah niku kajian. Jadi kalau ada riwayat itu coba logikakan. Nanti terus kelihatan bahwa itu mutu. Ini jenenge apa qaddimid dirayah? Dirayah itu maknanya menjadi tahu. Daro yadri dirayatan. Mulane wong Arab nek ora roh muni la adri, saya ndak tahu. Misalnya ngeten. Kiai-kiai kabeh ahli sunnah mesti darani mlebu swarga iku fadhole Allah. Oke, kita sepakat. Kita talaki min afahil masyayah nak mlebu swarga fadhole sinten? Allah. Oke, jenengan mungkin percaya karena itu riwayat. Layat khulu ahadukum aljannata bi amali. Qalu wala anta ya Rasulullah qala wala ana illa ayatakum madani wa bi rahmatih. Tapi sekarang jenengan logika. Ketok benere nak swarga fadhole Allah. Logika ngeten paling gampang.
Sampean misalnya soleh lah, iku paling banter 80 tahun. Iku wae bercak-bercake akeh. Wong ora nabi. Tak baleni nek umpama sampean soleh mulai cilik, ora tau maksiat, itu paling banter 80 tahun. Iku wae bercake tak jamin akeh. Cara rabi yo mesti pacar terakhir. Tong lamar sana sini nek ditampa sing nampa iku pokoke akeh masalah ya. Terus Allah tangklet, masyhur wonten sing tiyang ibadah pinten 500 tahun. Ya kene swarga 80 tahun. Lho kok 80 tahun Gusti jare jenengan swarga wis lawas-lawas. Jare mergo ngamal. Lah ngamal urip 80 tahun berarti ngamal yo 80 tahun. Sing abadi ku fadlku. Nangis. Lah iku jenenge diraya. Sausé kowe percaya riwayat swarga fadle Allah dengan kajian iku kowe terus kowe percaya. Mergo paham to gini. Lah ya nak swarga sebab ngamal. Ngamal paling banter pinten tahun? 80 kan? Berarti swargane yo 80 sesuai kadar amal Anda. Paham ya? Nah, ini kalau waos misalnya di antara sing didawakan beliau masalah tauhid niku dados wal musbat fi qauli illallah fardun wahidun niku gak don rangno la ilaha illallah dawuh Imam Mutamakin yang ditetapkan sebagai Tuhan fi qauli illallah adalah fardun wahidun. Allahu taala sing wajibul wujud khaliqun lil alam. Niki teng Arsul Muwahhidin. Halaman niki kula sekali halaman piyambak teng kitab kula tak kei halaman 67. Dados ketika ada wajibil wujud, Allah itu zat sing wajibil wujud. Niki dawuh Imam Mutamakin ditambahi khaliqun lil alam. Saiki pertanyaane ngeten, jenengan darani bumi ini ada ndak? Wonten kan? Bumi ini sing kita injak. Ada kan? Ada. Kira-kira utekem iso mikir gak? Hadhil maujudah khalaqahal adamu. Bumi sing wujud iki diciptakan sesuatu yang tidak ada. Mbok utekem maling cerdas sak donya kon logika iku saged mboten? Mboten saged. Fa kaifa yakunul adamu yakhluqu maujudan. Mosok barang ora ana gawe sing ana. Dadi nek kowe darani alam raya ini dijauhkan sabkul adam. Ketiadaan lebih dulu ketimbang ada. Berarti piye logikane? Ketiadaan menciptakan sesuatu yang ada. Lu wong ora ana iku ya layu atirusean. Barang ra ana pasti tidak punya akibat apapun. Lah iku ning Quran disebut amkhuliku min ghairi napa syai'in. Jadi dulu ada beberapa sahabat yang mantan dengan tanda petik mantan ateis. Dianggap alam raya iki ra ana sing gawe. Bareng pas teng Madinah kirang Nabi maos watur wa kitabim mastur sampai ayat am khuliqu min ghairi napa syai. Mosok alam raya sing maujudat digawe sing makdumah. Kan mboten masuk akal. Ning dinggon yo al maujudat khalaqahal maujud. Ning dinggon sing maujudat mesti sing gawe iku maujud. Nah, karena maujud ini maujud prima atau kausa prima disebut wajibul wujud. Sing digo pujian wujud kidam bakok. Terus kalau suwun mulane terus bangun tampake nambah ya khaliqun lil alam. Maksudnya alam itu alam iki kadung maujud. Ning dikon maujud sing gawe kudu maujud. Lah jenenge gawe kualitasnya kudu A terbaik disebut wujud. Nah niki jenenge dino ya. Jadi kalau suwun nggih barokah ngaji niki jenengan pirsa sing seneng Quran nggih monggo lah carane seneng wonten sing nekuni tajwid, nekuni tahfidz. Wonten sing nekuni fikih, wonten sing nekuni usul fikih, wonten sing nekuni balaghah. Kabeh wis danten muara bukti mahabbane Quran. Sanajan to mengki disebut faminhum zalimul li nafsi. Ya ana sing hafal Quran ya men semaan tok. Dewi bapak nak cerita kula, aku nasihati badolah sing tak eling-eling sitok masalah semaan. Nur kowe sing sregep deres. Dadi nak diundang wong mok genting nggon. Lah nek kira tau deres mergo diundang. Niki mboten nyindir cerita mawon niki, Mbak. Kayak kula niki saged ngaji, lan tak diundang tiyang nggih kok pindang kon. Cara kula mboten diundang teng mriki nggih sakniki lah saya ngaji teng pondok kula. Hafid-hafid niki kersane ditobat napa ora dirubah mboten ngertos. Kena sregep deres, terus diundang wong berarti ya ngaleng gon. Iki coba betul lah betul. Saya nak kira tahu deres, ning omah kan ana sing ngekeki bisa roh misalnya. Niki terus terang mawon kersane jelas. Lah terus gak gelem deres, bareng ana sing pesen. Deres. Lah iku kok nek takoki pengira. Lha nek ana apa-apa ora deres, nek ana apa-apa kok deres. Lah tapi nek tiap hari deres,
Terus suatu saat diundang bupati atau diundang gubernur atau presiden. Kok deres loh? Dia pancen biasa deres. Nah ini cuma ngalah gon. Tadi prospek di tapi biasa deres loh. Ya mboten iki cerita mawon yang ngilangi salah. Ini udah betul lah, ini ceritanya Bapak. Nur kena kepengen diundang yo kadang dikei dhuwit, dihormati macam-macam. Kowe kudu sering deres ning omah. Nek diundang mau pindah. Deres pindah nggon. Kulo eling-eling tenan. Mulane kulo niku ya rada kiai tenan. Nang omah kulo ngaji terus. Nek kapan-kapan diundang mau pindah nggon napa? Ngaji. Nek nang omah atau ngaji, mergo santri kan ya ora iso salam tempel malah sering ngekek dhuwit kok nek santri. Mbak santri ngaji arah-aratan kukar-kukur. Pada diundang bupati kok pahpoh semangat. Ada apa kan mesti bermalaikat kan takut. Ini mboten nyindir cerita mawon mboten. Dadi sampean nak istighosah nggih ngoten. Sampean nak diundang istighosah kok nangis. Ning omah lah yo nangis. Suwi ning omah yo suwi yo. Pokoke sementing malaikat ngerti nak penggawean nggih istighosah. Napa? Mau pindah napa? Enggak. Kadang lha iku dawuh ngomong bijak. Sama kan biasa tapi luar. Dadi nur iku sing sregep. Lho bapak lu ngantos sepuh niku nggih deres terus nateng teng pintu sedang. Dan iki nggih kula sak roh kula nggih ngoten. Mbah Sahal nganti sepuh nggih mutolaah terus. Mbah Mun nganti sepuh kula niku sering di dalu wonten di Bali iki pas mutolaah. Kersane wau, tak pas diundang niku namung pindah napa? Pindah kon. Dados kula suwun nggih ngaos niku wonten qad dimidira ya alar riwayat kata swarga itu fadhole Allah. Oke, kita sepakat, kita percaya. Tapi luwih percaya meneh nak sakwise dilogikakno. Iya nak mergo ngamalku ngamalku mau 80 tahun. Berarti swargaku ya mau 80 tahun. Mergo diunsurkan, disebabkan mergo napa? Ngamal. Allah mboten trimo. Sing abadi ku fadholku, ngamalem terbatas. Terus malah kula nate ditakoki ahli geologi. Gus katanya dalam Islam air itu mustarok milik kan annas mustarikuna fi salasatin termasuk dalam air. Tapi itu kan di tanah saya, terserah saya Gus. Saya jual, saya sedot sebanyak-banyak di tanah saya. Kalau jawabnya lucu, katanya Islam kok air itu mustarok. Kalau niku tak jawab, saya cek banyu saya ning gone tanahmu iku ya asal usule kok tanahmu tok, ora kok gunungku, gununge tonggo-tonggo. Wah, anak ngono ya repot, Gus. Itu akhirnya masuk akal dewe Nabi, kenapa air itu mustarek? Lah sing tanahmu kan dari sekian. Ya saka hektaran tanah di sekelilingnya kan saka wong sak donya kan. Lah ya mulane kula setuju nggih teori napa qadimidiro ya. Ala riwayat maksudnya iku sakwise ana riwayat annas mustarikuna fi salasatin termasuk filma, fil kalak wal ma'ruf fil wonten sing filma. Karena meskipun air itu di tanah Anda, asal usulnya itu hanya dari tanah Anda atau dari tanah sekeliling Anda. Sebab itu khusus masalah-masalah seperti ini, kula suwun ngaos. Ya terus kula terusaken. Wa makna anna Muhammadar Rasulullah niku a'lamu wa ubayinu anna Muhammadar Rasulullah ila jami'is saqalain. Ubayin itu ngeten manane. Tahu dan mau menjelaskan. Ini agak unik banyak. Mriki ditambahi a'lam wa ubayyin, mau menjelaskan. Karena asal usul nabi jadi nabi itu bukan sekedar tahu kebenaran, tapi mengertikan kebenaran ke orang lain. Orang jadi ulama bukan karena ngerti, tapi mengertikan orang lain. Sebab itu nabi disifati Allah sebuti. Lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam. Orang ahli kitab itu tidak akan tercerabut dari akar akidahnya yang salah. Begitu juga orang musyrik. Sehingga datang seorang bayyinah. Bayyinah itu orang yang punya kemampuan menjelaskan hak itu jelas welo-welo. Jadi kemampuan Nabi itu tabligh, memberi penjelasan. Wal kitabil mubin, mampu menjelaskan. Dan ini kadang-kadang kita salah. Lan kula nu sering nak teng Jogja cerita, wong dia anak sing didelok mau anakku iki nambahi biaya itu keliru. Anak kita adalah nambahi tauhid. Napa nambahi napa? Tauhid. Mungkin saat kita tauhid hanya kita dan istri kita. Baru kayak dia anak 5. Jadi ahli tauhid wong 5. Engko duwe putu selawe dadi ahli tauhid itu pinten? Selawe dan seterusnya. Lah ini wis disebut tanakahu tanasalu takasaru fa ini mubahin bikumul umam.
Begitu juga jenengan cocok ra cocok. Tapi kula niki mboten ngajari jenengan cocok ra cocok. Kena apa sih nabi ku bojone akeh. Wong saleh iku ngurmat wong sitok ya apik. Lah ngurmat wong loro ya mestine tambah apik. Tapi asal ke saleh lho niki cerita mawon. Aja kok pepeh kowe ra wani terus ora duwe logika. Engko wae janggal mek Kanjeng Nabi. Wis cocok ra cocok. Mesti cocok ra cocok iso wae madzhab sampean ndak seperti itu. Tapi tetep duwe logika. Ngrumat wong sitok apik, wong loro ya luwe apik. Tapi nak kowe wong salah, nerlantar wong sitok dosa, wong loro luwe dosa. Lah niku sing logika jenengan kudu iku. Sitok wae terlantar apa meneh? Loro, apa meneh? Telu. Nggih niki kula terusno. A'lamu wa ubayyin niki sing penting kata wa ubayyin. Dados kula kenapa Islam itu mengharamkan kitmanul ilmi? Ilmu itu disimpen. Karena barokah penjelasan itu sing Islam tambah Islam. Kaulan karena penjelasan sing Islam napa? Misalnya mati. Aku nak mati piye Gus nang kuburan dhewean terus piye? Bareng diterangno. Apa zaman kowe urip iso ngelola jantungmu? Apa zaman kowe urip iso ngelola nafasmu? Kan yo ora iso. Hakikate kowe zaman urip yo abdun mustakhorun, wong sing diatur pangeran. Kowe yo ora roh carane sistem roh iku piye. Jantungmu kerjane piye? Mok kowe keceluk mangan jare mempertahankan hidup. Kan kowe yo ora roh. Akhirnya iya, angen-angen aku urip yo ora roh. Ya wis berarti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Gusti kula zaman urip yo ora roh carane urip, jeng ben zaman mati yo ora roh carane mati. Kabeh niku biadika, kabeh niku teng asmane jenengan. Terus dilata inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Saya ndak mboten enten biro ya seakan-akan Anda hidup itu al-fa'ilul mukhtar. Pelaku. Ape mangan iso mangan, ape lungguh iso lungguh, ape ngadeg iso ngadeg. Mulane riyen wonten ulama namine Imam Zamakhsyari. Itu terus digojlok. Lah nek kowe kepengin turu, sampean saged kepengin turu saiki terus turu. Mboten saged kan? Lah mulane wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar turu ku ayate pangeran. Mergo kowe nek kepengin mangan iku kaya-kaya iso langsung mangan. Nek kepengin turu. Kowe iso wong paling ahli turu sak donya. Saiki tak kon turu. Saged. Mboten saged kan? Jadi sebetulnya zaman kita hidup maupun mati, kita ini abdun musakhorun. Tetap hamba sing menamung tahta tasorifi kudratillah. Kabeh menamung diatur-atur kalian kudrat Allah Subhanahu wa taala. Terus niki namung nderekaken kersane pernah mbah kula nggih pernah kaspos pokoke niki kersane barokah sing hakikate ibadah nggih wau maos Quran kalian tahlil karena wau. Eling-eling nggih hadis fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Teng lempiran itu ndak akan ada yang bisa nandingi kalimat napa tahu. Mulane kafaratul masjid niku nggih subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Karena nanti misalnya sampean jagongan 2 jam mlepuk, bakas alpat, asal ora tau duwe alpat. Bakas, wes pokoke bakas ngayal-ngayal 2 jam. Bariku malaikat nulis di akhir majelis Anda ngendikan subhanakallahumma bihamdik ditulis. Lah kok malaikat ditakoki pangeran, kamu mengabaikan kalimatku atau mengabaikan yang melepuki orang tadi 2 jam? Mesti pilihan malaikat mengabaikan melepuki wau sing ngayal 2 jam. Malaikat enggak berani mengabaikan asmane Allah Subhanahu wa taala. Lha iku jenenge diroyan, napa? Napa? Diroyan. Terus kula suwun mbuh pira kadare ilmu niku wonten napa? Diroyan. Nggih ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.